guys, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan channel Narin Pesek, channel yang putus guys. Kok bendret ya? Ledang tuh jerujuk ora ijeh Mas Amba. Ada kok ono sorok montor aku lho nek. Bubur pasar jeruk piwat. Ora aku. Nek Pak kok ngetrone mak ngono mak menggo ah. Lah apa tak cekek-cekek tenaga iki. Wah, gara-gara ngetrone mak sing aku tuku bensin lah, ba tuku bensin aku menggo. Lah iki ana wis dituku bensin ta, Mas? Nggo aku montorku dhewe besok. Malah kan aku jebot kae. Tenan kono mau ya, Kak. Sampu apa mom? Bodol kabeh rambutnya. Emangnya beratus ya? Anakmu lewat? Iya beratus. Es garing. Beratus mak emang. Derdeng di kena garuan ini rasa gajah. Gulungnya udah deh nih. Jangan. Dia lagi gulung. Nih orang kau kira lego, pakai orang blok-blok kira lego ni. Kamu beratus. Tidak mau, kita tak jauh. Duduk mak. Sing gedhe ning ndi? Mabur ning sawah. Iki Mas kira apa? Aku. Ilang wis sawahno. Kandang. Wemu tukmu sayap model apa, Pak? Mata. Guri melapin. Kalepi, kita ngerepoi tenan gue gak pipi. Ayo nangis sih. Nanti ta. Sudah gara kursi deh. Tak jalan sore kalau mau naik. Adine iki sapa? Oh, tae. Admini, eh sapa sing ngene? Sing dodol wis jangan-jangan kuwi ya. Kursi iki kok cilik. Cilik atine pas. Lha iya, tal-tal-tal kan mau tapi cilik-cilik itu mana? Sing gedhe ning ndi mabur? Ini mbok sisine gak tau. Ya ketat tenan. Ngono ketat tau aku dendek iki. Masa tiron. Ini mau pita murah dek nih mau kan ambil dek kono. Ini mau pita murah dek nih mau kan ambil dek kono.
Alhamdulillah ngasar. Bemur ni putih. Sadaran. Entak teko ngendi ki mau? Entak teko ngendi kowe? Jane trae rek iso dluru-luru bocah loro kuwi rek. Oh dilongkas nyekel pengot. Oke. Eh bang bayi. Ireng. Iki dulu semek dungkas lah. Halah, tiba. Apa? Ibu tapi gigi loro. Ya temane mbah sene, tiba kabeh. Palu. Palu ta bindo. Ngerti ta sirahmu kakean cepet. Tak jiwet wingko. Halele. Pekinten apa neh pipi? Ya wa pipi. Jika no, jika.
bener kayu gede mau kak. Yang ngerti linggai no, ngono kayak ipan linggai ngono. Eh langsung penyang lu ngene ipan di gua. Mah. Dia enak ya, Mbak? Nanti sen cici. Gusti. Jalo apa sih nganu anakmu, Wat? Alah, kan jalo sorot, berseru apa nah. Anjing ngono kuwi. Sekese ngono ki kae. Nek iso ibu mantap, kok. Kese ngono kuwi karo sing sak iki. Atus rene arewe matun, tenan kok. Tenan. Aku sedhele lah. Isine duit tok kuwi, Kak. Ha iya. Daginge duit iki, Kak. Kuen jalo apa? Mi. Ini tu mana kau kau yang nak kau ni nak kau lagi nafas seperti ni. Ini resik, resik. Eh, kau orang kau dijaga kau merkit kau. Iki gak ana. Wanerana re. Ini apa nih? Belum ngono apa, Pak? Ali-ali nemok loro-loronan, Pi. Telu, Pi. Ki
mau anyer nih? Orang, nggak bodoh. Sisi bas bodoh, duitnya sanggul nih nih. Untuk piro? Nggak kepala nih kuih, nggak tak gini. Sangat capi boleh, mentuk gini. Lu kecil. Lu kecil. Siapa? Adit. Dan terus makan apa? Karo lumpia desa nak nggawe. Lumpia diwek ya apa? Ndok. Disindok. Tak nganu ndok karo oncrang. Nah, ada nontra bentuk. Oncrang karo ndok. Heeh. Tak ora ndok wajan. Oh, yang gedhe ora ndok wajan terus disekno. Heeh. Ngono kae, ngono kuwi pira kulite regene, Mas? 500. Siji. Ada. Saada sini piro? 10, kada ya 9 tergantung sing ngek kono. Kowe pengen tuku apa? Padha kapan tanrok tanggal. Iku metu kuna jarene mbok siji. Digadoni mentah nek nor. Masane apane? Kulite. Kulit mentah enak no, wis mateng no. Ora ora si mangan cah kuwi kok. Enak ora enak ora ora nek pang lu kudu njaluk. Cewek yen nang terus ya putih mati sih mak dulu kita kelo. Heeh. Em mlebu kabeh ra genah-genah ujug-ujug cindil-cindil telu nduk jero do. Ngosak ngasik ngono. Nduduti kuwi kabeh tisu. Deret-deret kabeh kok masamu kok. Ora ngajer kok. Apa senani kepinya? Kalau kenten HP wat anak muat. HP-ne go kakane. Kalau digo kakakmu. Kowe lagi mulai lek supre. Ngasar nek mulai. Ngasar ya tepuk. Emong ngontal go sepeda tekan Tanjung Jati kan. Mati helek. Pak Imam pon biasa. Oh, pas aku. Beda mati. Beda tuh. Pas mandul. Puasa. Ayo macam dulu. Dua kakak dong. Mati besok. Mati. Capek. Acik. Lu kematian lu. Ya padha kuasane lek. Pahane mahane mati. Kabeh wis. Sasi iki kabeh. Gara-gara ngene lho. Ponane mboyen tak sik kok cukup kabeh
menter-menter mas, tenan. Menter-menter kore. Kakean geteh wis ditangani. Iya. Menghisap darah. Obras kusine sing jejak petak jerei nganu susi ra kadang ku aku tekan loro obras tang mbak dina sapa kan mbak tu ngono. Nelepno ngai sak iki mas. Nah terus sampe tak nelepno tengah sak. Kok gak ada lagi buka iki. Nah sampe dibuang sok. Dari dalet meneh. Gua wis ngabri sapat. Abis sapat tak obrol kabeh kuwi. Parane mrene morenda. Apa re? Apa? Pitik. Ada wong ngaji ra? Ketendang lho. Iya napa? Ini teman dek apa dek anak dek anak ada mana? Eh rawan. Gede-gede sih san, ireng-ireng sih san. Nah iki mau cili-cili, putih-putih. Iku tau berempetnya sih kok bunyi tau awet. Nah. Lah aku tau udah apa-apa kok. Iya. Kemebul terus kit mau. Jagung rondong ngono ya enak ya biyen iya eling sange pas iki jilo-jilo jento nanti sabar bisane kan wake nggih anu jumpengane jumpot. Sama.
Guys, sampai atas guys, sampai sini guys. Ora atas guys, sampai atas. Oh, sampai atas toh. Tak kira durung atas. Oke guys, terima kasih guys. Salam sukses selalu guys untuk kalian semua. Semoga terhibur ya yang udah selalu nonton video-video Narin Peset. Assalamualaikum.